nglumpukna donya. Sing nglumpukna donya sampai lali awake dhewe mergo nglumpukna donya. Lali daratan mok nglumpukna donya tok. Iku nggur wong sing ora duwe akal. Nek wong kuwi sing duwe akal, ora ngarah uripe mok kanggo nglumpukna donya tok. Ngoten. Lah apa maneh? Wong iku nek nglumpukna donya sak nganggo jalan sing salah. Apa meneh wong iku nek nglumpukna bondo donya nganggo jalan yang salah. Lah korupsi kok sampai 1000 triliun. Ngoten niku ora niat nglumpukna donya niku niat ngrusak, niku fahisah. Ngoten niku kuwalate luwih nemen. Niku nuduhno akale lho didikekno ndi. Dhuwit sakmono ku lho dige apa lho ngoten lho. Cara saulan ngentekno 1 miliar itu wis gak karo-karuan. Kanggone lek bejo dhuwit 1 miliar wis kanggo sak umur. Kanggo 80 tahun. 1 miliar ge saulan tak 1 juta, iku 1 miliar wis kena kanggo umur 80 tahun. Nggih. Lah nek saiki wis umur 60 sampai umur 80 karek 20 tahun kas misale nggih. Ya mestine diringkes ya. Iku wis keduman pira-pira sak ulane kan. Ya wis luweh-luweh to nggih 1 miliar wis luweh. Lho sampai 1 triliun niku. 1 triliun ku berarti nek cara jakulane dige 1 miliar. Yo, dhuwit 1 miliar ku rupane piye yo ora ro. Sakulane tak 1 miliar. Iku cara 1 triliun iku enteke umur 80 tahun lagi entek. Mulai lahir sampai 80 tahun. Berarti suwene 80 tahun lagi entek. Terus dienggo apa sampai 1000 triliun? Uteke lu mikir apa ngono lho. Goblok kok nemeni lho ngono. Jere pinter, berpendidikan, berdasi. Tapi gobloke kok nemeni ngoten lho. Korupsi sampai ratusan triliun. Gobloke kok nemeni lho. Roh yo wis krungu yo wis delok yo wis nang YouTube. Lho temenan, wong kok karek sampai korupsi triliun gobloke nemen. Apa digawe apa donyane lha apa digawe apa. Wong 1 miliar ngene wis gak karo-karuan kok. Cara gawe urip mewah 1 triliun wis terus 1 triliun ku wis duwe jet pribadi, wis duwe mobil mewah, wis gak karo wis luweh-luweh. Lho kok sampai 300 triliun lho. Masalahnya itu bukan masalah hanya uangnya saja, orang kok masalah duit, kerusakan yang ditimbulkan dari korupsi itu loh. Kerusakan tatanan ekonomi, kerusakan alam yang ditimbulkan dari korupsi itu yang menyebabkan apa? Hancurnya negara. Itu nuduno gobloke. Nuduno goblok kok ora barbar. Jere pinter berdasi. Eneng sing jenderal wis sekolah lemhanas kok gobloke nemen lho ngoten lho. Kok gobloke nemen nglumpukna bondo kok ora roh dur lho ngoten lho. Menane walah ya jemauman la aklalah. Nggih. Nglumpukna donya kok sampe ora roh dur iku nuduno ora duwe akal. Apa ora duwe akal berarti komprong, wong komprong berarti apa goblok. Ngoten lho. Wayastahilu lan ketungkul bisahwati kelawan sahwate dunya sapa man wong la fahma kang ora ana kepahaman lahu keduwe man. Kok eneng wong sibuk ngurusi donya tok. Senajan iku halal iku nuduno wong iku ora paham kehidupane. Mulane kanggone wong sing iso mergawe halal, sing donyane iso akeh, sing iso nglumpukna bondo donya, iku senajan isih enom nang cepet-cepet melok talqin beat tarekat insyaallah kok atine iku cek nang diisi nganggo dzikir supaya apa bondo donyane iku ora ngrusoi ati. Sing wis duwe jabatan, wis dipilih dadi lurah, wis dipilih dadi DPR, senajan isih enom ndang padha melok beat tarekat. Nang padha melok beat talqin beat tarekat supaya apa?
atine diisi dikir supaya iso anteng, ora kebujuk gondo dunyane, ora kebujuk jabatane. Lho niki penting. Krana apa? Wong sing sibuk kelawan syahwate donya, kesenengane donya, iku nudune nek ora paham. Anane wong iku ora paham mergo atine rung diisi nganggo zikir. Wong ku nek atine diisi nganggo zikir, Gusti Allah sing nuntun. Uripe ku dituntun karo Gusti Allah, dipethukno karo wali mursyid. Mane wa mayyudrillahu falan tajidalahu waliyam mursida. Wong kok sampe disasarno karo Gusti Allah mesti ora iso menemokno wali mursyid. Lah kok ning wong iso melok torengko gelem dzikir iku insyaallah ditepethukno karo wali mursyid karo Gusti Allah, insyaallah dislametno saka kesasar. Berarti dituduhno dalan sing bener. Mulane sak bendina angger salat dikon maca Fatihah, none Fatihah mesti nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, terus napa ihdinas siratal mustaqim. Mergo apa kena apa sak bendina kok njaluk duduno dalan sing lurus, mergo sak bendina ku menungso ya selalu salah. Kena apa bendina kok istighfar, mergo ya selalu salah. Lah nek melok beatore kok insyaallah selamat mergo ana guru sing nuntun, sing dituntun karo Gusti Allah. Lha niku penting.